Bupati. Luar biasa. Iki Mak Hangesti Laras. Nggih, kagem Pak Handono, Pak. Pak Handono. Nggih, bose Pak Handono niki Bapak. Nggih. Ya wis, bagus. Kapan-kapan ditanggap nah ya. Teng pendopo nggih. Kapan-kapan ngisi nang pendopo. Ngaten nggih Bapak, matur suwun. Monggo Bapak katuran dahar niki wau dipun ganggu pamurutan para kadang saking Slumbung yen Pak Bupati kasuwun tetembangan Caping Gunung. Dadi semangat.